Bismillahirrahmanirrahim. Fa'aradu fa'arsalna 'alaihim saylal 'arimi wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn dzawatay ukulin khamtin wa aslin wa syai'in min sidrin qalil. Dzalika jazainahum bima kafaru. Wa hal nujazi illal kafur. Fa'aradu mongko padha mengo sapa ahlu Saba. Manane mengo mengingkari an syukrihi saking syukur ning Allah. Orang-orang Saba dengan segala fasilitas yang diparingno Pangeran mengo an syukrihi saking nyukuri nikmat Allah, maka kafaru lan padha ngafiri sapa kaum Saba. Fa'arsalna mongko nglepas ingsun, ngeculno ingsun. Sapa maknane irsal itu ngeculno. Alaihim ing atase kaum Saba. Sailal arimi ing bendungan arim atau saniki teng Yaman ora bendungan apa? Arim. Ane kula yakin Saba Yaman. Mboten Wonosobo. Soale kula niku engkar tenan. Kok nek Nabi Sulaiman wong Sulaiman berarti Masjid Sulaiman Masjid Aqsa. Mergo sing bangun napa? Masjid Aqsa Nabi sinten? Sulaiman. Berarti Nabi Muhammad itu Isra Mi'raj lewat Sulaiman. Kowe nak nglamun udah nemen-nemen. Masih mergawe niate golek nafkah ya ngono ya Allah ya Allah. Ono-ono. Kok ketingi wong golek urip kok dukung iku kok terlalu lah terlalu. Nglamun kok nganti ngono. Fa arsalna mongko nglepas ingsun. Ngeculno ingsun alaihim ing atase kaum Saba Yaman disebut jadi kita baik. Sailal arimi ing bendungan arim. Jamu urmatin tegese sailal arimi ing lajune atau banjire bendungan arim. Jamu urmatin. Wa wa urma iku ma perkara yumsiku kang iso ngeker apa ma. Nyekel apa ma alma ing banyu min binain sanging bangunan oh iki lan liyane bangunan. Ila waktu hajati tumuka maring waktu hajat ning ma. Bendungan sesuatu yang bisa menghalau air untuk diam di situ sampai dipakai saat dibutuhkan. Sekarang ini bendungan dari Indonesia. Esai lawadihim tegese mlakune bendungane wong wong Saba al-mamsuki kang wis dikekang bima lan perkara dikira kang disebut apa. Ketika bendungan mbek Pangeran dilepas dijebrolno fa aghraqa mongko iso ngeremno apa iku al arim utawa selal arim jannataihi ing perkebunan-perkebunane wong Yaman wa amalahu lan dunya-dunyane wong Yaman. Terus mereka hidup loh gemari loh jinawi tapi gara-gara kafir bendungannya dijebrol Pangeran terus tenggelam kafir. Wa baddalna lan ganti ingsun hum ing ahlal Yaman bi jannataihim kelawan perkebunan loro sing ning Yaman sing segalanya indah segalanya baik diganti jannataini ing dua perkebunan sing saiki dzawatai ukulin khamtin sing dua ini rasa sing banget paite. Tasniyatu dzawat lafadz dzawate tasniyah lafadz dzawat utai lafadz dzawat itu mufrad jadi mufrad alal asli ngatasi asli. Ukulin khamtin maknane murrin banget paite dasain terus banget elek. Jadi perkebunan sing dhisik iku anggur, barang-barang sing positif. Saiki mbek Pangeran diganti tanaman-tanaman sing apa? Negatif. Wis rinan terus ambune ra enak, rasane ra enak. Ya sapa kono lah, pokoke bangsa. Ono wong maknani putra wali, ono sing maknani riyen pengen bang padha ra ro. Pokoke rasane wis murrin ku pahit, basain banget elek. Pahit terus penampilannya elek. Bi idhofati uklin kelan idhofana lafat uklin ukulin mau bimakna makulin kelan nganggo makna makulin. Zawate ukulin khamtin wa tarkiya lan ninggal idhofa kados kira iki to ukulin khamtin. Wa yutafu lan den atafa ale ngatasé dawuh ukulin khamtin apa wa aslin wa syai'in min sidrin qalil. Lan tanaman asal. Wis ora usah dimaknani wong Indonesia ora ono. Nang Wonosobo lah ya ora ono. Wa syai'in nang perkara malah kira-kira dhewe malah klenek. Min sidrin saking sidr. Jadi kula nggih iso maknani wong kuna namane sidr iku kak widoro nggih Pak. Padahal yo tenan bu ora mosok. Mergo widoro ning Jawa iku pokoke enak ta. Enggak enak ta? Ngerti betul. Biasanya kuburan-kuburan, Pak. Enak kan? Ngerti. Oh, nak ini apa sih ini? Apa ono ya? Enak, yo. Gak enak. Wonten mriki. Ono ini. Lah nek sing nggone bab mayit itu dicampur godhong doro itu doro. Masa wangi? Kangge merekaken. Oh, tapi godhong doro tenan. Mayit lho mayit. Mayit nak mati lho diubah kan gak mbek rinso gitu, Bro. Tapi yo iku tenan iki. Wonten mriki. Orang nganggo apa juga ngumbah mas itu. Apa buahmu? Itu model sana itu. Sosok bokai umul tobar. Sidrin kan maknanya kan di meretno apa wangi. Terus mbok ganti moto ya. Besok ben wangi direndam sik bareng. Jadi didusi tok wah. Direndam kan saatnya direndam 5 menit nganggo sembrono musuh. Iya ya sembrono. Ora oleh. Nah, ini kene piye sih? Langsung nganggo pewangi tak banyu murni sih? Banyu murni. Hah? Kowe, tak teng Magelang, murni sih apa wangi sih? Wah, wangi riyen berarti. Sing sesat di. Mayit itu mayit. Lah mriki apa ge, Pak? Wangi sik ta kurang sik? Sekarang ngimami sing ngedusi. Piye piye? Wangi sik ta banyu iku sik? Murni. Murni riyen apa bener? Kayak misalnya mayitnya bar ngising, misalnya mayitnya najis. Cucian ini disucikan, disucikan dulu, setelah suci itu tadi langsung mandi murni dulu baru molto. Sembrono. Ojo anut fatwa Mustafa. Jadi susah ini sih. Nanti kitab-kitab kosong bang. Di urutannya itu ini. Kitab apa tentang kitab kitab? Sapi naik sinten. Maksudnya kitab primbon. Kitab apa? Aneh-aneh. Ya jelas nak najis disuceni sik kuwi iya. Terus bar disuceni wudu demangke dimandikan dengan banyu suci murni. Suci murni terus bar iku banyu sing wangi. Ini disabuni. Disabuni. Terus bar disabuni iku biasanya sing ngedusi iku kena aurat gak? Maksudnya wudune mayit batal gak? Ya mboten batal. Maksudnya ra batal iku mergo nganggo hukum fikih wudune mayit ra batal apa pancen ra kedemek alat kelamine? Yang batal sakit batal sing batal sing urip. Beling mesti jadi. Tapi yang pakai beling. Gajinya ini berapa jadi mesti? Oh terus wae. Ya ten kula warai iki sing ngaji kula ten mriki tak warai. Misalnya gini, kalau zaman teng pondok atau wong awam lah. Misalnya tangi turu gak adus iku cara zaman ning pondok kan jenenge nyedep. Dadi nyedep iku ora adus tapi raine di sabuni, paham ya? Kesane bar adus tapi gak. Lah iku nak mbok sabuni sik, terus kowe langsung nawaitu wudu. Berarti kan air itu statusnya mutaghayyir. Air mutaghayyir mbok gua apa? Wudu kan gak sah karena airnya berstatus air sabun. Maka solusinya memang wudu dulu selesai. Nah kepen raup nganggo sabun baru pakai sabun. Sehingga wudu tadi tetap pakai maun mutlak. Begitu juga saya ngaji kula, saya ngaji junub, ojo geman samponan sih. Nanti kalau sampean mbok gebyur pisan terus samponan terus niat junub, itu kan nanti kan banyu yang di sini kan statusnya apa? Mutaghayyir, berubah dengan banyu apa? Bisa sampo. Sehingga semua air karena sudah kena sampo statusnya tidak suci tidak mensucikan, ya suci tapi tidak mensucikan. Maka solusinya nggak usah samponan dulu, mandi junub selesaikan, paham ya? Setelah itu baru samponan. Jika nanti kalaupun ada sisa-sisa wangi sampo, junubnya sudah kelar. Tapi nak langsung gue nganggo sampo, nganggo sabun kan semua itu mutaghayyir. Nah, tapi misalnya sampean takok, tapi kula duse kupat harus nanti ra mutaghayyir ya mbok nak kira tersarat. Tapi itu riskan, secara fikih itu riskan. Karena nyatanya kan ini bareng ke baradus ngerasa mandi junub kembar, pas sandukan ternyata masih ada busa sampo. Berarti tadi prosesnya kan tidak sempurna. Semua air yang apa dipakai proses hasil jarabat mutaghayyir. Paham ya? Sing biasa junub-junub sing payu bojone wau. Kita wis ora sering payu, dadi insyaallah jarang junub insyaallah. Tapi memang kalau kadung junub itu saran saya ya mandi pakai main kok air yang apa, bersih, yang tidak kena sampo, kena sabun. Setelah junubnya kelar, selesai mandi junub, baru kamu samponan, sabunan. Sehingga ketika habis mandi kok tidak sempurna, misalnya pada doa di jauh busa, tetap mandinya sah. Paham ya? Itu coro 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 ikhtiar ikhtiar. Jadi yang dikatakan Mustafa tadi dalam proses jenazah ya mungkin benar, mungkin, tapi mungkin saya ilmu Mustafa gitu jadi pokoknya. Tapi jadi kayak Mustafa, oh kita ini kitab-kitab wangi sih gitu. Orang anak kitab-kitab wangi sih. Ini mungkin buat wangi-wangi sih, terus terakhir ditutup be maun nuko. Bukan dalam kitab Nazaman itu disucikan dengan banyu suci murni ya. Iya, nak sing suci suci. Disucikan. Dibersih. Ucap. Nak karuan mayite iku bar ngising, ruwono ben kowe sebenarnya masih ora mudin, ruwono iku hukum. Nak mayite iku bar ngising, bar nguyo, ya tentu kita sucikan dulu. Bang, itu mesti nganggo banyu sing mensucikan, ya artinya tidak tahoir, tidak. Tapi setelah itu ya nggak apa-apa, terus pakai banyu yang apa? Pakai wewangi, terus terakhir pakai banyu murni. Mensucikan maksudnya itu nak mayite ana najis. Nak mayite ora ana najis, cara kowe wadus sebenarnya. Ya aku takok. Ngilangi jinabat. Lah nak mayite ra jinabat. Misalnya pas sholat mati. Mati pinggir besi gitu ya. Oh, ada. Gak, keyakinannya orang sini mayit mati didusi ben dia. Mergo satu studio cuma cangkem elek. Wong riting ku bahaya. Mayit ini didusi perkara perkara najis apa perkara ikroman apa perkara ngesahno salat apa perkara sekian asumsi nak menawa junub ben suci. Papat. Ngesahno? Lah iya kok nganti syaratnya didusi kan iso wae mayite wis gak hadas junub. Ora diudoni tok. Yo alasan ngono iku wis bulet kabeh, alasan-alasan ngono iku bulet sekali. Jadi mayit didusi ku ya tak abudi sepanjang perintahnya ngono, kecuali jenazahnya apa? Sahih. Alasannya tadi nak cara Imam Malik berarti kayak ketularan mazhab Maliki, nak cara mazhab Maliki hayat itu sababut toharoh. Ngono ya. Ini nak cara mazhab Maliki. Hayat hidup itu sababut toharoh dan al mautu itu sababun najis. Mati itu sebab najis. Misalnya sapi itu suci toh, sapi urip suci, sekali mati najis. Sekali mati suci. Kadang lah maksudnya manusia kan nggak mungkin mati dari sebelah. Serepot ngaji mualaf mualaf. Sapi lo, sapi gitu kebo lho. Maksudnya ojo asu mek celeng kan pengecualian. Sapi itu sing urip iku hukume piye? Suci, pitik suci. Sekali mati, mati batang. Najis. Lah saiki wong urip suci, sekali mati najis. Iku cara pikirane Imam Malik. Sebab itu beliau berpendapat karena mayit karena mati itu najis ya supaya sah disolati disucikan. Itu cara pikiran Imam Malik. Ya cara kias mathuk, mergo trennya seperti itu, Pak. Trennya, tren pola hukum fikihnya seperti itu. Eling. Lha madzhab Malik ta Syafi'i? Apa ora roh? Ora nganggo hukum apa kompilasi hukum Islam itu. Apa? Tugale pengacara mesti nganggo itu. Yo ora yang nganggo kitab, Bro. Ya ora apa-apa nganggo iku nek sing tak tepaan bener ya ora apa-apa. Tepaan ora bener ya. Rumono gitu, jadi secara madzhab Malik itu memang, dan itu kita sepakat ya dalam contoh hewan itu kita sepakat ya. Hidup itu sababul toharo. Misalnya tikus ijek urip, mbok cekel najis gak? Najis. Loh. Tikus. Suci. Soyo? Suci. Ketek? Suci. Bulus? Suci. Sekali mati dipegang? Najis. Berarti al hayat sababut toharo. Wal mautu Sababun nasi itu cara pikiran Imam Malik. Dan pikiran ini diterusno ning Bani Adam. Mergo Bani Adam ya padha wae kewan. Mergo manusa iku hayawanun nathiq, satu kewan. Kewan sing iso utang. Ora ada kok diutang. Lah kok ora piye, wong Indonesia muni ra diutang wis mohal. Wong Indonesia wis kadung duwe utang. Utang dihitung per kepala iku ya sawah dhewe tetep malah duwe. Kalau tak mau akhir mangsamu gratisan. Bisa nyaur ora ya ora, pokoke nganggo ngono wae. Iku ora salah Pak Presiden, ya salah adat Indonesia, salah sak donya, pokoke utang tren apa? Wes ngono ya. Berarti al hayat sababut al mautu sababun nas. Nah, tapi Imam Imam Syafi'i itu gak terima kaidah itu untuk manusia. Kata Imam Syafi'i masyhur itu. Allah dawuh walaqad karramna bani Adam. Manusia itu sangat-sangat kami hormati, kata Allah. Wa qadiyatut takrim alla yuhkama binajasatihim bil mauti. Yang namanya terhormat itu harus tidak dihukumi najis hanya karena mati. Wong terhormat kok dihukumi najis. Ora pelecehan. Vonis najis itu kan pelecehan. Nah, Imam Syafi'i senajan contoh murid Imam Malik, dia ras itu pendapat gurune. Sehingga cara pikiran Imam Syafi'i didusi iku ta'abudi. Ta'abudi penjaga nih nak menawa mayite junub. Tapi kemungkinan kan kecil, air-air apa ibu bojone ini kan. Wong esuk wis bar salat subuh terus mati kan ya berarti gak junub wong apa? Bar salat apa? Subuh. Terus potongannya wong junub kan ketara ya mesti tetep. Nah, sehingga pikirannya Imam Syafi'i itu tak. Nah, terus ada mayit-mayit yang memang punya najis, misalnya wong bar beser atau nganggo pampers mayit-mayit itu. Boleh ini disucikno nganggo banyu bersih. Nah, setelah itu bebas apa pakai air pewangi dulu ditutup air bersih atau air bersih dulu baru pewangi. Saya itu tidak tahu, ada yang Mustafa itu nggak tahu. Tapi ya yes, bener. Gaji sakmono kok dipaksa bener iku piye. Jadi Imam Syafi'i itu cara berpikir ya rada unik. Nah, tapi nak pola apa pola fikih itu benar Imam Malik karena tadi yang namanya hidup itu sebab suci. Sehingga tikus, boyo, ulo asal urip yo suci. Suci. Tapi nanti kalau mati najis. Nah, tapi Imam Malik itu ya terlalu, maksudnya terlalu manusia di melono hukum iku. Nah, ini gue jalanan jadi ono hukum iku ngono. Kan yo ora trimo lah kemana. Paham ya? Imam Syafi'i dan terima konsep itu karena manusia itu terhormat sekali sehingga nggak mungkin kan suatu terhormat kemudian divonis. Berarti misalnya kalau punya nyekel mayat urung didusi para pesolat ijek sih. Mau barono wong ngambung bapake perkarane wis mati urung didusi ijek sih. Mergo bar ngambung barang Najis. Ya kan ya ora ngergani wong. Cara pikiran Imam. Lah mau Mustafa berarti kak ora Syafi'i den madzhab. Primboni mau walau primboni.